Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan malih kaliyan kula Sofyan Reza Yahya wonten ing piwulangan basa Jawa. Piwulangan wekdal menika kita badhe ngrembak tembang maca pat pocong. Wonten niki enten sing dereng nate krungu tembang maca pat niku kados napa? Tembang Jawa iki kathah banget. Contone ana gundul-gundul pacul, prau layar sak wandunganipun. Sasisne yaiku tembang maca pat. Nah, kaya ngapa contone tembang maca pat? Wonten mriki kula badhe nyukani tuladha. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Nah, niku contone tembang maca pat pocong. Tembang maca pat pocong wonten niki kedadian saka patang gatra. Nah, napa niku gatra ana gatra, guru wilangan, guru lagu dhewe badhe dibahas wonten ing salajengipun. Kaya sing tak andharke kala wau kuwi tembang maca pat inggih menika tembang Jawi ingkang anggadhahi paugeran-paugeran tartamtu. Ya kuwi guru lagu, guru wilangan lan guru gatra. Jadi akeh banget tembang Jawi. Contohnya tembang dolanan, gundul-gundul pacul, prau layar, terus lir ilir lan sapanunggalipun. Ana nek dibahas melih wonten tembang gedhe, tembang tengahan, tembang alit. Nah, sasisine ya kuwi tembang maca pat. Niki tembang maca pat. Tembang maca pat uga diarani maca papat-papat amarga diwaca saka patang wanda. Tuladhane kala wau ngilmu iku sekawan, ngilmu iku sekawan wanda. Nah, kuwi mergane sekawan wanda dadi diarani tembang maca papat-papat. Wanda kuwi suku kata, terus gatra kuwi baris, pada kuwi bait. Guru wilangan cacahe wanda saben sak gatra. Guru gatra cacahing gatra saben sak pada. Guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra. Sakniki badhe ngitung tuladhane tembang guru gatrane tembang maca pat pocong. Wonten mriki tembang maca pat pocong guru gatrane ya kuwi ana papat. Barise saben larik saben sak bait kuwi ana papat. Kuwi jenengane guru gatra. Guru wilangan ya kuwi cacahing wanda saben sak gatra. Dhewe badhe ngitung coba ngilmu iku kalakone kanthi laku. Ana 12 suku kata wonten ing gatra kepisan. Dadi gatra kepisan wonten 12 suku kata. Guru wilangane sing pertama ya kuwi ana 12. Terus guru lagu. Ngilmu iku kalakone kanthi laku. Tibaning swara. Swara vokal a i u ana ing pungkasaning gatra ya kuwi ana ing huruf u. Dadi 12 u. Kuwi guru wilangan lan guru lagune tembang pocong. Mengki badhe cobi melih menawi dereng paham. Monggo tembang maca pat cacahe ana 11. Nggambarake urut-urutaning manungsa. Mulai saka alam kandungan, lahir tekan pati. Sing pertama ya kuwi tembang maca Mas Kumambang utawa Kemambang-mambang. Kemambang-mambang wonten niki kemambang wonten ing alam kandungan wonten ing tesih wonten awujud janin dadi kemambang-mambang wonten ing kandungane ibuke. Salajengipun lair utawa mijil
Gambarake nalika manungsa sampun lair utawa mijil awujud bayi. Terus saajengipun sinom utawa isih enom. Terus kinanti utawa dianti-anti. Anti kuwi tegese kekancan. Dadi tim iki gek golek kanca akeh-akeh. Terus Asmaradana saka tembung kasmaran, senengane diarani Asmaradana amargi kasmarane antarane priya lan wanita. Saajengipun gambuh, jumbuh utawi cocok. Saajengipun dandang gula. Nek wis gambuh utawa cocok saajengipun dipun palakramaken saajengipun dandang gula. Dandang kuwi ateges ireng, gula kuwi legi. Dadi teng mriki pun ngrasakake manis legine urip. Manis lagi lan paite urip. Angkur mriki yen manungsa wis mungkur ngedohi saka bab-bab kang gawe dosa, saajengipun durma wis dharma baktike dermawan. Wis paweh-paweh wonten sakliyan kaliyan sakliyan. Saajengipun wonten megat ruh. Pegate antara ruh kaliyan raga pungkasane yakuwi pocung. Dadi urut 11 niki gambarake urut-urutane manungsa. Wonten mriki kita badhe bahas tembang macapat wau dados 3 yakuwi Serat Widatama, tembang pocung lan tuladhane tembang macapat pocung. Serat Widatama yakuwi tulisan mengenai ajaran utama, adalah sebuah karya sastra Jawa Baru yang bisa digolongkan sebagai karya moralistis didaktis yang sedikit dipengaruhi Islam. Karya ini secara formal dinyatakan ditulis oleh KGPAA Mangkunegara sekawan. Walaupun demikian, terdapat indikasi bahwa penulisnya bukanlah satu orang. Jadi, teng mriki Serat Widatama kuwi wujude karya sastra baru kang isine 100 pupuh utawa bait tembang macapat sing dibagi 5, yaiku tembang macapat pangkur, sinom, pocung, gambuh, kaliyan kinanti. Isine yakuwi falsafah urip kados tenggang rasa, pripun nganut agama kang sae, dadi manungsa sak utuhe lan duwe watak satriya. Nah, menika gambaripun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara sekawan kaliyan Serat Widatama. Kira-kira gambarane Serat Widatama ngoten niku. Asline Serat Widatama sakniki nggih sampun disimpen wonten ing museum. Kita lajengaken tembang pocung. Tembang pocong utawi maknane iku nggambarake manungsa nalika wis dipocong utawa mati. Jadi kuwi maknane tembang macapat pocong, watake sembrono lan sak kepenake. Amargi teng mriku tembang pocong sak kepenake amargi wong yang wis dipocong kuwi wis ora iso apa-apa. Manungsa kang wis seda lali ing sakabehane turune sak kepenake, kabeh gumantung marang sanak sedulur kang ngrukuti. Tembang macapat iku gambarake manungsa iku lamun wis titi wancine tinimbalan dening Gusti Kang Maha Kuwasa ora bisa apa-apa, anane mung sumarah utawa manut, mula diarani sak kepenake. Nah, kala wau guru wilangan, guru lagu, guru gatrane tembang pocong pun diitung wonten ing ngarep. Guru wilangane ana 12, 6, 8 karo 12. Guru lagune wonten UAIA. Dene guru gatrane ana sekawan.
iki pathokane tembang maca pat pocong. Watake tembang maca pat pocong ya iku sak kepenake dhewe utawa luwes, lucu, lan gawe seneng. Mula biasane kanggo ngandharake bab-bab kang ora serius lan bisa gawe gegojekan. Surasane kala mangsane ngemot cangkriman utawa banyolan, crita kang ngelucu. Nah, niki wos kang kamot wonten ing tembang maca pat pocong Serat Widodama. Wos kang kamot utawa piwulange Serat Widodama tembang maca pat pocong menika boten kita bahas ajengipun. Monggo kita dilajengaken mawon wonten ing tuladhane tembang maca pat pocong. Wonten niki wonten tuladha tembang maca pat pocong, kula badhe nyukani tuladha dadi dipun gatekaken. Dipunwiwiti saking pitilarasipun saajeng kula waos tembangaken cakepanipun. Nem nem olu cici ciro nem nem olu ciro nem luroci ciro cilu roci roci nem lulu molu roro cinem lumonem luru ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese dur angkara. Mekaten matur nuwun. Mekaten piwulangan tembang maca pat pocong ing wekdal menika kirang langkung nyuwun ngapunten mbok bilih wonten pandangan menapa panyarwe saged dipun wonten ing kolom komentar menapa saged jabri kula wonten ing nomor HP kula. Asana kula cekaki semanten piwulangan ing wekdal menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.